Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq wa nudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du. Dumateng para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang satuhudat kinabekten. Dumateng panjenenganipun Bapa Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah Sumrambah keluarga ageng wonten ing Jatisari RT sekawan RW setunggal Desa Sopokerto Ngemplak Boyolali ingkang satu kinurmatan. Ugi dumateng panjenenganipun Bapa Bayan Komari ingkang wekdal punika hanggemban tugas agung minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapa Daliman sekalian Ibu ingkang tansah kawula hormati. Ugi mboten katalumpen dumateng kadang wreda muda ingkang tansah bagya mulya. Keparenga kula sumela atur ngembil kamardikan panjenengan sedaya. Muni dawuh saking panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih kinen hanggaturaken menggah wigatos sing sedya wiswanipun panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian wonten kalenggahan enjang punika. Purwakane ngatur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos puji miwah syukur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi lafal alhamdulillahirabbil alamin. Awit saking berkah nikmat suridanipun panjenengan dalasan kula saged makempal silaturahim wonten kalenggahan enjang punika kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Kula minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih kepareng matur bilih ingkang sepisan panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih ngaturaken salam taklim salam kawilujengan dumateng panjenenganipun Bapa Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah Sumrambah keluarga ageng wonten ing Jatisari RT sekawan RW setunggal Sopokerto mriki kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengatur salajengipun menggah keplasing sedya panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih bilih rikala wulan kepenter sampun wonten pirembakan ing antawisipun keluarga Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih ingkang nggadhahi putra kakung ingkang asesilih Bagus Ihsandi Ramadan ugi kalian panjenenganipun Bapa Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah ingkang nggadhahi putra putri ingkang asesilih Roro Ayu Walida Putri Salisa pilih gumulung ing pirembakan kepareng ngraketaken balung apisah daging arenggang. Pilih wonten titik kalenggan punika panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih kepareng ngaturaken jejangkepanipun salaki rabi inggih menika sanggan majemuk saha ageman utawi ugi wonten redana ingkang jumlahipun kula nggih boten pirsa. Pilih samudayanipun supados saged kangge ngraketaken kekadangan ing antawisipun keluarga Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih Sumrambah keluarga Bapa Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah. Bilih salajengipun panjenenganipun Bapa Suyuti sekalian Ibu Temuningsih kepareng hamasrahaken tematen kakung ingkang asesilih Bagus Ihsandi Ramadan ingkang sampun kaijab kabulaken kala wau enjing kirang langkung tabuh 7 enjing sampun kalampahan kanthi wilujeng awit saking kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala ugi donga pangestu panjenengan sedaya ijab kabul sampun kalampahan kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Bilih salajengipun samangke hamba bilih sampun dumugi titi wancinipun Bagus Ihsandi Ramadan kasuwun kapanggihaken utawi kawisuda miturut adat widiwidana ingkang tasih lumampah wonten ing Dukuh Jatisari RT sekawan RW setunggal Desa Sopokerto mriki
Mugi kapanggihaken saged kapanggih kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Bilih salajengipun panjenenganipun Bapak Suyuti sekalian Ibu Temuningsih kepareng hamasrahaken ugi pisungsung ubo rampe sinaosa ajinipun boten sepintena hanamung. Mugi saged hangenteng-entengi anggenipun panjenenganipun Bapak Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah anggenipun ngawontenaken pahargyan wonten ing enjang punika. Bilatur salajengipun panjenenganipun Bapak Suyuti sekalian Ibu Temuningsih ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa umpami dumateng panjenenganipun Bapak Daliman sekalian Ibu Siti Aisyah anggenipun hanampi karuan kula sarombongan mriki tartamtu ndamel bot repotipun panjenenganipun Bapak Daliman sekalian Ibu. Ugi lumantar kula panjenenganipun Bapak Suyuti sekalian Ibu Temuningsih ngaturaken hambuk bilih anggenipun karawan kula mriki sak rombongan tartamtu kirang sopan subositonipun lumantar kula panjenenganipun Bapak Suyuti sekalian Ibu Temuningsih tansah nyuwun pangapunten ingkang agung. Ugi samangke benjing dinten Minggu Kliwon Surya kaping 29 Maret warsa 2026 Sri Atmaja temanten kekalih kasuwun kalarapaken wonten ing Dukuh Godhog RT setunggal RW Gangsal Desa Godhog Kecamatan Polokarto kalebet Kabupaten Sukoharjo saperlu kasaksiaken dumateng para pinisepuh ugi kasuwunaken jurung donga pangestu dumateng para pinisepuh wonten ing Dukuh Godhog RT setunggal RW Gangsal Desa Godhog. Mbok pilih samangke adicara sampun katingal paripurna kula keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Suyuti sekalian Ibu Temuningsih nyuwun pamit nderek lumengser saking pawiwahan enjang punika nyuwun jurung donga pamuji mugi lampah kula sak rombongan ngantos dumugi dalem soang-soang pinaringan aman selamat lancar barokah mboten wonten alangan satunggal punapa. Mbapilih samanten anggen kula matur tartamtu kathah cicip cewet kuciwanipun kula mawantu-wantu tansah nyuwun pangapunten ingkang agung. Ing wasana cekap akhiru kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.